niku diwiridna sakwise salat. Anggere bar salat maca niku ping 3 ping 3. Setiap badhe salat. Jenengan nek wis kados ngoten wis manggon mangke dados pawang sing luar biasa. Nggih. Niki perlu tak ijazahi napa mboten? Nggih. Perlu ijazah niki? Nggih. Nggih. Kula ijazahke donga menika kagem jenengan kabeh untuk melulutkan semua hayawan. Mobil tuh. Mugi-mugi manfaat ya. Amin. Dalam? Nika siap dibaca dulu ya. Oh bensin niku. Kon baleni anu dalam. Niki luar biasa. Diulangi balik tadi biar semua mendengar. Ayatnya innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'ala alayya wa'tudil muslimin. Dimaos ping 3. Kena kanggo nagih utang, Mbak. Enten tambahan malih. Kena ge nyaur utang apa? Genare utang nggih. Berarti intine donga menika kagem penglulu. Semonten ugi. Jauh tapi aja kondo-kondo, aja banter. Bojone jenengan bojone. Tapi calon-calon sekondo-kondo. Kok saumpama. Kok angel dikendhalikno. Jenengan maca niku cowaplek ping 3 atau ping 3. Langsung manggon. Langsung manggon gitu. Ibu selama hari besar apa selama tiap hari? Kalau saya menyarankan supaya ilmu itu sangat bermanfaat setiap badhe sholat. Orang usah akeh-akeh ben sudah 12 atau ping 300 juga. Atau ping 300 mboten usah. Ping napa? 3. Ping 3 mawon. Intine jenengan mboten usah poso. Nek zaman kaula amit sewu zaman kaula menika tak tirakati. Tak tirakati tak pasani. Tapi sak pasani aku jenengan tak ijazahi ya. Qabil itu. Niku mboten. Bon, menika sampun rampung sedanten nggih, sampun rampung sedanten. Sak menika sakwise napa ngebrukno nggih, carane ngebrukno jenengan mesti pun saged. Saya yakin jenengan mahir ngebrukke. Nggih. Napa wonten ingkang saged ke depan mangke kula amit sewu tapi niki napa nggih ampun nggadahi penyono kula ngrendahke jenengan ampun nggih niki praktek mangke carane ngebruknone piye monggo Wajib. jenengan siap kegedean ta mboten iki sapine wah niki repot iki sing cilik-cilik mawon kegedean iki sapine Ayo Mas yang kecil Mas. Sing kecil mawon sinten sing kecil mawon wah niku gede neh tapi ndak apa-apa ame jauh sini nah niki kok gede ini. Abot. jebul-jebul niki tak ani gede jane sing gede nggih nah niki Panitia nggih ngapunten tepangaken namanya sinten Iya, nama saya Pak Mugio dari Alamat? Kebumen, tepatnya di perumahan Kebumen Gil, Jemur Celowok, Kebumen. Sama Mugio. tentara ya. tapi amit sewu nek dirasak-rasakno apa ya bener wong Kebumen iki Bukan. Bukan asli Kebumen. ya. Sebab amit sewu nggih saya melihat pertama kali itu sudah tahu kalau beliau bukan orang Kebumen toh bukan toh keturunan kan berarti mboten wong Kebumen kan ngoten Tinggal di Kebumen. berarti tepat nggih ndak apa-apa nggih Ya. niki yang saya pilih ngapunten kula niku ewah kalih pecine masalah nek niki kan biasa ya biasa
niki ibaratnya amit sewu nggih, ibarat berarti boten nggih. Niki cara mono nggih, sapi ini sapi Brahma. Brahman gede dhuwur. Limusin. Awake nggih seteret ya. Pun pas nggih pilihane nggih. Ya, pun pas pilihan. Nek pun pas pilihane niki kita akan praktek. Prakteknya ya hanya sekedar nanti napa nggih wawasan atau memang bentuk bicara saja. Prakteknya nanti di kambing nggih. Di kambing niki nggih untuk praktek di sini supaya tambah bermanfaat. Ngoten nggih. Nah niki nek ngapung